Iki mau endok jatah. Nah, 50.000. Matur suwun. Senajan suarane wis korat-korat nggih. Aku ya korat-korat ya anak. Satu pan jiwaku mong sliramu dadi ing sisiku. Mugi Gusti Ilahi tresnaku bakal dino mati. Kesele langsung mari kabeh nggih. Kesele esuk teko sore teko mari bengi mari kabeh. Mari kabeh. Alhamdulillah. Lah aku sing cotho ki mau nyampirke anduke nibo tampani tangan gak kena sikil malah gajul tembok. Oh alah. Iki wis gak iso polah iki. Ya, lanjut. Apa ijek yo? Hah? Urung rampung to? Urung.
lanjutke no anggapane. Sabtu pan jiwa raga mung sliramu dadi ing sisiku mugi Gusti Ilahi tresnaku bakal dinawa mati. Cak ya. Sampun nggih Mas Kere.